kayak apa. Tapi angger beli mantak gawe beli kelingan yang segala terjadi, Wak. Ya Nok ya. Kadang-kadang sing ngarane kesedihanku beli gampang diilangakeun Nok. Mulane sing bisa ngilangakeunnya ku cuma waktu lan kesibukan Nok. Hari meneng dilamun-lamuni baso ini mah kepikiran baik. Jangan kena Nok. What Suaranya nganti kayak geledek pitu. Suara apa sih Bune? Aja guyon no. Lo ngomong lagi kayak kenen guyon. Orang lagi ongkop. Wah, apa sih no? Raine. Raine kena apa wangi? Ya Allah Gusti. Wah. Ya Allah. Masih kami tenggengan. Gedene beli kira-kira. Satuan apa sih Nino? Kok si selumbung puter, Wak. Gede banget. Kayak ngebusung kuno. Wah, lacak temen sih dari ngomong. Ci, Narji. Usia zaman sekian, orang umum temen. Waduh dia yulaki nih kayak WC umum. Duduk kuno Put. Iya. Aja maning menusa buta gana sing goblok ya. Iya memoyok. Apa sih? Disangka lakinya Jin. Tuh lihat bencana kita kawinan karo sampainya. Ya ning kono sing oli aja breng sing oli. Barokah. Ini. Pengen takut nih lawan sih. Sampenku. Ayo. Kita nih wedi. Cepet-cepet. Ari wedi wong loran mending. Ari konon kaya wis kenal karo kula. Ari sira siapa sih Blesa? Kita. Iya. Tambal. Apa? Tambal. Hambal. Hari kan sing bapu kayu. Kian. Iya. Nok ayu pulung gani. Pulung gani. Iya. Gue maksud lawan tujuan apa mancing nih alas ini? Ya cuman sekedar lewat. Sekedar lewat. Iya. Nanti sira wong loro musik nih aku. Musik. Orang musik orang esek. Sekian pulung gani banget kawan ini aku. Tak dadek kenang karuan ya. Astagfirullahaladzim. Kau bawa tambal. Ya Allah Gusti. Amit-amit. Ngomong. Aku ora bakal kesuwen banget kawan. Tenang, nok ausan nok. Tolong.
sudah watambal. But aja daging kita mah pahit ora adus telung dina. Wis endak kita memelu karo butaga. Kader wis lang sapa-sapa watambal. Ngomong aja no, kita utangnya masih akeh. Buta. Bukan takdirnya pulung gani. Ya kaberan. Mas. Punten Kakang Arsitem. Sedurunge nakoni wanoja lan wong tua kiyen yuh nanjak menggunung jati. Gani Gusti. Takdir bisa dipungkir, kadar bisa Kitiraning dhuwur gunung ningo wite Nagasari, pikir kelang rasa bingung. Duh, pikir kelang rasa bingung. Papahe Hamdi serang arah mana keding, serang aya dinok pun denok kang lebih gaul pun lebih gaul, wong mundak jaya. Sumur ginantung telaga ning awang-awang, Mas Kompong sereng Mas Rendon, Mas Rendon, Mas Rendon, Mas Rendon, sesampune matur kesuwun. Sereng kang lebih modin mamaku Haji Ali, mamaku tuan rumah mimiku bulak lor, sampun lali Mame Trisno, Mame Trisno. Sereng ayo kasih keding minangkan yang aja sadewo, aja lu sadewo dewi. Papai Hamdi sing dua pesma kuning, minangkan ikan mirengaken kang dijaluk. Duh, Papai Hamdi sampun alisa umure. Punten Kakang Arsitem. Tak prihatiaken rupa-rupane sampean ki kayane wis akrab karo bocah wadon kiyen Kang. Apa sampean wis kenal Kang? para kebagus Kang, nang apa marga dirine ingsun nganti nyucuraken banyu mata. Sebenarnya Arsitem mung nyucuraken banyu mata ning hadapan sampeyan. Cuman cucuran banyu mata ingsun yakni salah sawijining kebahagiaan.
Tentune salira mung inget nalika waktu Totor Jatinomo hilang seketika kaya dene Dimas Ayu Pulunggan sing sumeja kepengen nyakseni Totor Jatinomo. Rasa panik duweni rasa tanggung jawab kelawan sing dadi suami Pangeran Suryanegara. Kawilang bahwa ing satu huni senajan dirine ingsun dewek saking kebagusan namun kawilang kerabat keraton dalam Kacerbon nggih leres Kang. Duweni rasa tanggung jawab tentu setelah hilang sate lenyap kaya dene Yayinda Pulunggani tawan lan tangis ning sejerone ati priwen benjang lamun ingsun tumeka marang pemerintah dalam Kacerbonan tentunya senajan kula lan sampeyan sedaya ngiring jati kang dikendiraken ning kali kang betul melonglong mata munanang sakecap bisa ngucap gawe kaget maning atine Papai Hamdi Pak Rahman yen dipikir gawe keder pisan salah bener ucapane sampean Kang. Lamun bahas sejarah Nyimas Pulunggani senajan kula wong lanang Kang ngetokaken banyu mata Kang sekuayang rong kuayang lamun ning keluargane kula Kang. Astagfirullahaladzim. Rayinda Kula usapi banyu mata ning saira isunura tega ndelengaken cucuran banyu mata rasa tanggung jawab dirine ingsun kelawan dirine salira cuman kakang pengen takut apa sejatine salira mung nganti kejadian kaya kene rumangsa Pulunggani kaya wis ora duwe sapa-sapa kauripane Pulunggani wis lang ke arah kelawan tujuan. Astagfirullahaladzim. Arep sapa sing bakal diganduli ning Pulunggani lamun wis kaya kene kakangan sikep. Cuman bisa ngetokaken banyu mata Pulunggani kakak. Ya Allah, Gusti Kang masuk. Aja nangis lan aja sedih lagi. Masyana Arsita. Sing bakal nerangaken lan kejadian-kejadian kronologi marang awak salir aku. Arsitem kang bakal bertanggung jawab ning segala sesuatu ning salir aku. Lan uganges kabeh gunging pada tentune wani mempertanggungjawabaken. Jauh aja nangis dong. Mas Rendon, Mas Rendon, Mas Rendon. Papai Hamdi sing Pespa kuning acal sadewa Mama Eko, Mama Trisno, Mas Dokter Ludi. Mas Kangen Absore Gede minangka saking Cibiuk Mimi Ajanita sing nirangake Balik ya balik ning Cirebon. Wah, Pulunggani bliwani Pulunggani isi
Pulunggani isun wis ngomong sakabehing kebagusan kang minangka dadi bakal dadi saksi kejadian-kejadian ingsun lah Kakang Arsitem sing bakal nyakseni lan tanggung jawab. Bukan masih nanggung jawab Gusti Ayu. Baliknya nok Balik ya. Punten Nok Ayu. Lamun Nok Ayu terus-terusan mengkenen zaman tak raga sing ketempuan. Jareka sing arane emas diuji karo panas sing geni. Manusia diuji karo segala ujian lan cobaane urip. Kadar keimanane Sing tawakal lan sabar merupakan ujian. Ayo Sampai sing bakal tanggung jawab Kak. isun sing bakal bertanggung jawab lan segungeng kabeh para kebagusan melu tanggung jawab ya. Iya. Lamun ugane kaya kono Pulunggane gelem mulih bareng sampeyan Kak. Gelem. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa tambah nggih Gusti. majikane sampeyan gelem. Takdir bisa dipungkir, kadar bisa dipumpang, rela mati korban jiwa Mas Rendon. Bila lipur beri kelipur tambah lawas, Mas Rendon papayam di arah mandi kang lebih Alhamdulillah. Iya kan. Dikersa saking Gusti Allah tentunya dalam kehidupan yang manusia tentunya dua rencana Bener kan. namun ketentuan saking Gusti Allah Beli tegel kang nyawang ora teh sing mau awak cemukin kuru gragasan kang. astagfirullah Tentu nega beli mangan-mangan gini bocah kang. kandungannya semakin gede semakin kaku Iya. Paham. wis gelem balik ning Cirebon Tapi sampeyan kudu tanggung jawab. Ajawati Rayi Pulunggan isun sing tanggung jawab balik ya ning Cirebon. Awas sampean iku tanggung jawab. Kono Aja ngomongnya wae. baik tekan kana lempam-lempam. Ayo kebagusan Mangga kang. waktune diiri Iya kang. yuk Ayo, tambah ayo, ayo kebagusan Ayo ayo. Siriwan Cibakca diri ketulis kegawang janji Mas Rendon hadati di gawa minggat rela mati korban jiwa sing duwe lugut Mas Kompong sing duwe lugut senang iangan Posip Dewi serangkang malangnya keding Rahman sing nirengak Sepi taksir abdin cangkung lenjang sepi ratu pandang wong bacik
Dudu kaya konon. Sedina-dina kiyen sampeyan biasane senggak guyon. Tapi kena ngapa? Hari pirasat kula lan kabeh sing diarani gedung banteng waktu sekian kadane budaya pengen ditakoni beneng baik ya cari kula ya jan duweni pikiran di pendem kabdihan kau pandang ya bener ora Rai ya kudu kekandak solusi apa obrolan apa sing bakal sing diomongaken maring sampe coba Kang sampeyan jameneng baik Papai Hamdi keding Kang Lebih Modin Mas Rendo nek keding aja gawe tersinggung Kang Bling latih nira-nira nyata beli Rai di bed lah kepriben kono Kang ya jawabannya kan kayak kono beli nira-nira gara-gara nira Wong becik pasti kepingiti ya jangan semono bukan jangkung kucing robot lan sekabehe duweni salah karo sampean yang jaluk diampura lele legi yuyu betokan sepat rungge Serengkang Sersan Rianto matur kesuwun Kakang delek balik bisane dilawani menang kelawan menang dudu bae sengit kelawan lelung kedutu bener kono Kang sampean go aja mata gawe tersinggung boga sira penasaran apa sing dadi pikirane Kakang delek balik Kang Sersan dewek matur kesuwun mungkin sira ngrasakaken banyu gedung banteng awae beda banyu gedung banteng awae gatel awae panas empuh ana mata gara-gara neng apa Yayi Serengkang lebih gaul nek keding bunda lebih gaul sing mirangaken justru kayak konon aja gawe tersinggung ya Kang mending secara terbuka ning daan ning waktu yan iku beli sampeyan dewek ngrasakaken siraga mesti ada Kang kula Kang Mama David
nindakaken. Biasane bakal banyu Kedung Banteng awalnya beda sampai mumpul kayak Gunung Anakan. Iki pasti ana sing ora bener Jakung. Ya lebakuan ora raya rasa kena blenak kabeh. Bokat ku beli sampian ku beli ngomong kayak konon. Takdir bisa dipungkir. Tole kayak Ratu Dewi Sawerwangi betahan temen konon kah ning sedasare Kedung Banteng. Nggih. Hari jare kula maya coba kayak Ratu Dewi Sawerwangi muduna kakonon nemoni kayak si Kakang Telek Walik. Papai hamdi keding minangka sing duwe pes pakuning. Ya mestinya kayak konon Kakang Telek Walik enak embu blenak. Ya coba konon Kakang mentas mengdarata ngupai bebija konon. Apa kayak Ratu Dewi Sawerwangi kebeli ngerasa kagen kakonon yayi. Sareng sing duwe sang Purnama Dewa keding sareng Mas Rendun Kapai Hamdi kang lebih Ratu Dewi Sawerwangi coba sampean aja enak tumanina ning sedasare Kedung Banteng. Coba mudun mene Ratu Telek Walik teka Ratu. Tobat. Gerimis ning tengah wangi kaya jagat sing melu nangis. Kang Mas Ki Ageng Trusmi gawe temen kerang raman kerung-ruman sayang. Hahaha. Gusti Ratu timbulnya kayak konon yayi. Ora biasa-biasa nih. Apa bener apa beli gini Kang? Anak biwara apa maning Kedung Banteng. Lagi aja menang lawan menang Rayi. Coba digulati Rayi. Coba mudun Ratu temen anak isun Telek Walik. Kang Mas beli kuat Sawerwangi nyawang sampean Kang Mas. Duduk lagi pengen mangan serba enak. Beli salah Jago. Duduk lagi pengen nyandang barang abang. Sun lagi kepikat tresna karo wiji pemuda sirna raga kula rela. Ora sabar suarane Ratu Dewi Sawerwangi.